Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyelatur amat sewu tumateng kathah kula ingkang sepuh ngewahaken ingkang sami kaaturan wonten ing salubrantosipun bumi seni sawarga mriki sedaya. Saderengipun kawula nglantaraken apa ingkang dados jalan kaniatanipun ibu seni sawarga ingkang kaping sepindhah. Kawula nyuwun iki pangestu rahayu wilujeng slamet dumateng kaki sepuh dene sepuh kalih ulama ingkang manggen wonten ing dusun Bodho Gunungrejo mriki sedaya. Ing ngriki kawula sadherming lantaraken apa ingkang dados jalan kaniatanipun ibu meseni sawarga kenengsaran ing dinten Rebo pon. Wilujeng ngentun donga dumateng arwahipun Pak Nur Hadi Suprayitno mbekti ing dinten menika nglaresis 1000 dintenipun. Pramila ingkang sepuh dipun suni sawapan donganipun slamet ingkang enem disuni panjurung lestantunipun wilujeng. Ingkang saturan mbok bilih ibu meseni sawarga anggenipun ngedalaken sedekah arupiasan sakwarni-warni menika kawula marjemoaken dados tunggal ladosaken saking sarine bumi rejekine siye Gusti Kang Maha Agung. Ingkang saturan wonten jenang pethak lan abreja jenang sekawan perkawis. Caos forma dumateng kaki danyang nini danyang cikal bakal ingkang rumoso wonten ing dusun Bodho Gunungrejo ngriki sedaya. Pramila dipun wilujengi saketo jangkung kawilujenganipun ibu meseni sawarga anggenipun ngintun donga dumateng arwahipun Pak Nur Hadi Suprayitno lajeng setunggal 1000 dintenipun saketo tinampi sampurna rayu lajeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan wonten sekul ketantowo caos bekti dumateng Bapa Adam Ibu Awas pindah bumi kang bular ingkang peparing lantaran rejeki sandang pangan kelawan papan. Pramila dipun wilujeng saketo jangkung kawilujenganipun ibu meseni sawarga anggenipun pados rejeki sandang pangan kelawan papan pinaringan rahayu lujeng slamet boten wonten halangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan wonten kisang ayu sedayu kinangan jambe suruh ayu ngawerwi mbok Dewi Siti Fatimah suha baginda Sayyidina Ali. Pramila dipun wilujengi saketo jangkung kawilujenganipun ibu meseni sawarga saha Pak Nur Hadi Suprayitno ingkang dipun kintuni donga rayu lajeng slamet ingkang dipun kintuni donga saha ingkang dipun ngintuni mboten wonten halangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saaturan wonten apem suci kintun donga dumateng sukma suci sukma sejati sukmanipun Pak Nur Hadi Suprayitno ingkang sampun jumareng wonten ing alam kubur. Pramila dipun kintuni donga saged tinambah amal imut lan puji dikiripun tinampi umatipun Rasul Muhammad binaringan kasuwarganing Allah Gusti Kang Maha Agung. Ingkang saaturan wonten sekul bro caos bekti dumateng kaki bumi nini bumi bumi suci pepet suci ingkang kesalapan raga sejati raganipun Pak Nur Hadi Suprayitno. Pramila dipun wilujengi sageta pinaringan jembar kuburipun padang dalanipun lepas paranipun tinampiyo sekawan perkawis mboten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa. Ingkang saturan wonten sekul golong milujengi Nabi Allah Ilyas Nabi Allah Khidir Wali Allah jeng Sunan Kalijaga Nabi Allah Ilyas ingkang rumeksa darat-darat ingkang dipun mbah wiwitan ngantos pungkasan Pak Nur Hadi Suprayitno saged manjing sampurna. Nabi Allah Khidir ingkang rumeksa toya toya ingkang dados lantaran pegesanganipun Pak Nur Hadi Suprayitno wiwitan ngantos pungkasan saged manjing sampurna. Wali Allah jeng Sunan Kalijaga ingkang gadahi kajiban jagi pomah bali kriyanipun ibu meseni sawarga pinaringa rahayu wilujeng slamet salebetipun griya sak jawinipun griya sak soban paranipun sak mubah musipun ampun ngatos pinanggi halangan setunggalipun rubeda punapa punapa. Ingkang saaturan wonten ambengan kentun donga dumateng Kanjeng Nabi panutan siang kelawan dalu mbok bilih panutanipun ibu meseni sawarga nggih panutanipun Pak Nur Hadi Suprayitno Nabi Allah Adam alaihi salam ngantos Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila
Nipun wilujengi sageta sedayanipun penaringan rahayu lajeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa ingkang saperlu wonten sekul suci ulam sari cas budi dumateng Kanjeng Nabi Muhammad segarwa seputra sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali pamila dipun wilujengi sageta jangkung kawilujenganipun ibu mesni sawarga benaran rezeki ingkang barokah penaringan keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah rahayu lajeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa ingkang saaturan wonten tumpeng pungkur milujengi rohlan sukmanipun Pak Nur Hadi Suprayitno sageta ngungkuraken utawi ngikhlasaken sedaya sanak kadangipun lan sedaya raja gadanipun lan tanem tuhipun panengono rahayu wilujeng slamet ingkang ngungkuraken saha ingkang dipun ngukuraken boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa ingkang saaturan wonten kupat lebet ibu mesni sawarga nyuwun won bok bilih wonten keluputan utawi kelepatan anggenipun wilujengan ngintun donga wiwitan ngantos tunggalewu dintenipun sageta Gusti kang Maha Kuwasa ngapunten sedaya ingkang dipun wilujengi saha ingkang milujengi boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa ingkang saaturan memetri ing dinten pitu pekenan gangsal lenggahipun ing dinten Rebo pon siang kelawan dalu wuku tigang dosa wulan kalih welas taun wolu windu telasan sekawan saklogo sangaranipun sedaya sekawanipun kiblat gangsal panjar kang jumeneng pramila sedaya dinten dipun wilujengi sageta jangkung kawilujenganipun ibu mesni sawarga pinaringan rahayu lujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rubeda punapa-punapa ingkang saaturan wonten jajan pasar milujengi anggenipun lorot suker sakitipun ibu mesni sawarga icalo suker sakite kantor segar kuarasan rahayu lujeng slamet boten-boten alangan punapa-punapa ingkang saaturan malih wonten jenang sengkolo balak sekatahipun para sengkolo sengkolo ingkang sampun dumawa dumateng ibu mesni sawarga sageta dados kegiatan kawilujenganipun sengkolo ingkang dereng dumawa tinolak sepindah Allah kepindho Rasulullah sekatahipun para balak itu toperan angin kantuna rahayu wilujeng slamet dinebeaken saking lir ing sambi kala ingkang saaturan malih sarane sampun cekap anggenipun kawula ngraraken mbok bilih enten kirang langkung.